Ya coba tak golek gandengan. Oke. Kayak ono Krisnia. Nggih. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Cek. Mega kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Oh, Mega ya. Mega ki wah langsung nyandak air kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Kene. Rasa setiaku ya, Dik. Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyapu to tanganmu. Kalau musuhe megol kae lho. Iki Mega nek megol. Nyapu to. Duk. Kluthuk. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. Iya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing halal ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mok rek MBG ngawur kaya. Iki sapa? Mega. Kowe oleh Mega. Lah aku lek mentok iki. Ngelokne sampean ki lho. Ejan ora. Kowe iki kaya wong peparinging Gusti Kang karo jagat apa wae iki dadi. Sampeyan wis ganteng ngelokne aku. Lah lesu nyapa to. Subhanallah. Siap. Nanti semangmu. Ali. Loh, kaya buta ya guyu. Nek guyu ya buta. Ora apa-apa iki petingan ngono lho. Lah kok minggat bocah isan. Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasang gawe. Langsung cepetno linggis ngono lho. Sampeyan tumbas niki Wang ya, Mas ya. Melet. Asane. Kapsul apa piye, Mas aku? Iso ora? Iso. Wong sing lukokne ya aku to. Loro lho nyepet kenemenen sampean. Lho kowe sekali-sekali ganti tak cepet nemu aku ndek mbok cepet nemen yo. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundul ya. Masa lah sampean Ngene kok keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kayak tontonan klitik lho. Klitik iki lanang kuwi tegese laki lancip nang ki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering lho. Ujug sisi kaya kucing nganggur ya. Lah nyapa? Tak kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene ndek. Pasang ngono lho. Lah yo ora pasang nih. Pasang ngono lho. Ndang dicelekne ngono lho, Mas. Napa tok kesusu iki. Kayak suarane Krisni ae gawedi. Ndang dicelokne lho, Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kan ning omah no lah ya mek guyon tok. Lho iya no. Sampeyan nyapa ngumpel e? Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu iki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus bahagia. Nek uripku kuwi ya, Mas, beda karo uripe iki. Nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Loh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf, Bos. Maaf izin, Bos. Bos. Piye? Bos. Matamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Bos, alpemu 5 karo bos dadi Bas. Mas aku. Lek masalah surprise. Nggih. Kejutan. Nggih. Kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, buktekno. Bulan kemarin nggih saya kasih kejutan, langsung mlebu rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lehmu ngewe surprise. Lho nyapa kaken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukone Mas sapa? Motor kabien. Sapa nukone motor? Omah Lah apa kuwi? Kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wehi kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Mbak, kok kaget. Mas, aku ya kobal-kobal lho, Mas. Layakno. Kowe iki kejutan iki aja mrecon. Layakno Mas Gareng.
Iki bojone kena percon iki tak bel video call lah kok nyapa to, Cok. Sik tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora karuan. Mabul-mabul no. Albone mercanan kretek no. Iya ning tawang. Halo. Ana harmonis ki ngono kuwi. Lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono kuwi. Siapa to Mas sampean? Anu. Apa? Tak ilaki apa piye umbel. Kowe sing arep kluthuk jan kaya roh dolanan rumahku. Keluarga iki ketoke perlu diperiksa. Ono. Ndak sehat. Ono opel ku lho. Delok to. Iki guyung ae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas. Bojomu di bali ayo Mas. Ayo. Bojomu di Bojomu di anu. Bojomu di anu. Iku ora jotos dhewe lho. Lho bojomu di. Lah malah aku mau jokrok-jokrone. Bojomu ewang ngono lho. Senenono bojomu dibal ku lho. Bojoku mbok bali. Ganggu kenyamanan tetangga to. Bokoke bapakne. Atak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah Nesu kudune. Mas, nesu. Sing ngarep lho, Bos. Oh, lara no Mas. Sing ngarep kan mbok dengkul ayo. Oh, dekok no Ngawur. Mas. Dekok no aku engko. Delok to Mas. Ya Allah. Ini lho Mas. Kabar Enek putih-putih lho Mas. Delok to ya Allah. Eh, kuwi Pak Kaji njeluk ndelik ning jero irung. Ya Allah Mas. Kowe iki jane ngresiki upil kok golek undur-undur. Delok to ya Allah. Delok to. Ya Allah. Ih, pipi. Delok to rada jeru lho Mas. Ya Allah rada jeru. Malah rada diuncek jeru lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng Ika. Enggih Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh iya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh, golek kene lungguhan. pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikone bojone ayu ngene iki, mbok tinggal lulus tanggane. Masaku. Piye sampean mau Kowe nyedeki ki ora sapa? ngwongke bojomu kaya. Sampean mau nyedeki sapa? Enggak. Wis langsung Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Oh, nyedeki bojone wong ya, Mas. Iki lho. Ora kaya kirik aku sisi kene. Met. Masaku. Kene diajeng Mega garwanipun Kakang. Lenggah cahya lenggah. Enggih, Klitik dan ayem golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang di sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho Mas koyo kae. Mosok aku gak dikeki linggo boyok, aku keju lho Mas. Wong wedok. Kula keju yo anket mau. Kok wong wedok gampang iri. Lah piye? Ya perhatian toh, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celenet. Kenyeh. Wah, ya kenyeh. Kowe iki yo dadak linggo ora. Ndang tok golekno Cahayu aku ngenteni Kursine iki lho. Kursine iki lho. Iki Langsung remuk to. kursine pecah ku lho. aku keju lho. Aku kok kerasa nguyuh. Kowe wis tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Klek kadek bayare bokong semok. Oh, dingklek koyo ngono diwane aku. Lah nek iki yo Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas karo ora karepmu. piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi Kang Mas. Nyuwun mimi. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng, Nggih. bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne dudune wong lanang sing gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk.
Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki nek angger. Sik nyot. Ngono kok nyecak sakinah mawaddah warahmah lho. Diklek iki bosok. Ya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya apa? Kono nduk. Diunjuk gek bar iki bawa sedhik lho. Lara lho. Lah sampean ngomong. Nyampluk iku diwasi urang nyawang ngene. Lepas kabulator. Lah sampean kan demen tuh. Kabeh Tanggamu njaluk mie lho. rasane Aku piye nyuwun Cahyu? mie kalau Rasane piye? sekarang jaluk Nang mie. Kang Mas matur Jaluk- Wah, tuku suwun. dhewe. Mas, Njaluk kancane. Tuku kalau dhewe. jaluk mie, guluku jan 1 Mas. Ora wi gulu apa-apa kok ngosronge nemen. Masane. Sik to macamu sapi wae dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Mosok mimi kaya ngono. Lah, Mimi ora. Lara Mimi, nggonmu tak mie lho. nya mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Ayo, Mas. Napa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguna banyune piguna. Banyune piguna. Jangkrik langsung semaput ya aku. Lah nyang Sadar, apa? langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluwarsa ya. Kedaluwarsa piye wong. Sampean kok nyombor sapi yo, Mas. Kedaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing nek kowe iki mau ombeni jajake sing anu ya. Marang neka ing hang koso. Iki klitik ra nyebut iki. Mega dirayu anake nangis karo. Sesuk anakmu bengi iki gajiku gawanen ya, Nduk. Tenan ya Kang Mas. Amin. Amin. Tenan tak takir Mas. Sesuk tumbas nobat tidur sak toples. Ngawur. Anakmu ora nangis. Yo. Terus kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon. Sontakono. Iki Sun cukur takon wartane. Lah iya to. cukur model apa iki? Cukur Cukur model model apa? nganu Mas, apa? Pang anu lah Mas, jegrik-jegrik. Mohak sing jegrik-jegrik ngono kok lho. Oh, Oh, timbang tak apa tak tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah, Masak ul. oh iya. Lho. Lah, Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep. Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. Ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri. Aku bakal kemulan ini Mas. Yun maem, Nduk. Angge kula nyuwun Sik, tak maaf pundhut ning Kang maem. Mas. Sik. Kene. Alhamdulillah. Iki tak tumbaske snack ringan ya, Nduk. Terima Wah, kasih Kang didulang. Mas. Ya. Mas. Ini warna kesukaanmu. Warna kesukaanku. Ijo. Pink Mas. Iya. Mas. Sampeyan ki. Matane wong yo pink yo ijo. Ganteng, iki ganteng tapi matamu bosok. Lah aku kelingan iki lho. Kok satu-satu ya, Dik. Terima kasih Kang. Mas. Kamu satu, aku satu. 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu. Ah, so sweet. Tenyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Merinan. Dik. Lho piye? Lah tanggane yo Delok apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya. Sing enteng, makanan enteng, Enak ringan. sekali. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak lho. Ringan no. Lah kok mek opa? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun makanan apa? ringan, makan ringan. Iki abot pendeng. Ya enteng.
Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti masa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karep Ngono ya dipangan lho nitik nesu kowe iki. Enak. karep mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas, kelet. Janji-janji kuwe ling. Kok penendi? Sumadatra ing tias terus piye nduk Ingsun. ingsun Nimas ingsun. Nimas ingsun Nimas ingsun. cakoten nduk cakoten Wani. iki lho wani lho Wanira, wanira. iki lho cakot Apa ngono kuwi? Panas. Nimas aku. Malah kaya wong lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Terus aku keluarga kentir kok. Wanira. Nimas ingsun. Nimas ingsun. Anu Dok, tak dikone anu kamu terlalu banyak keringat, Dok. Kene, Dok. Waduh, anduk. Oh, iya iki Terlalu wong banyak wong lanang keringat. gati. Enggak apa-apa anduk, Dek. Lho, Dok. Amit ya. Meja langkung ya anduk kok, Kong. Terlalu banyak keringat, Dok, kamu, Dok. Aku keringatan Keringet sayang. enggak kamu? Kowe iki Iki lek ra serbet kompor moh. Mas aku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan melet-melet. Lah kan kanut kelet toh Mas. Menikmati ngono. Mati. Nimas ingsun. Mersapa Iya. Sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe. Yes. Ya, Tangi. setek to. Lho piye to kowe iki? Tangi sing tias. Tangi sing ngono. Tangis. Ora tak ya. Tangi sing Tangi. Tang, aja tak. tangi sing tias su Ngenteni, lah ya su enten ana su ngenteni. nganteni pak darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik janan kan. Suaraku apik. Injih kan. Berarti kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Wong suaraku elek kok. Rumah aku. pancen kuwe satria piningit sing cerdas bapak paluning pandhe Loro lho, Cuk. Kowe iki ra ditoleh panganan lek kerupuke diremong. Kerupuk enteng ali-alimu lho atos. Iki tembange dibake apa, Dik? tibake duet mas Piantun kalih menika genti-genten ya. nggih kono nene nonano Sing gerak. Apa kuwi? Apa kok? Anu ya, blebes. sakit hidup pas lho Apa lagu apa? sakit hidup Blebes. Duwe becik lara untu kuwi ya. Daripada sirahe telu. sakit ya Dek ya Blebes. pemblebas Rancak ya blebes. wis oke wis manut manut Iki dijunjung sik. Iki diolehne dhisik yo. Sapa sing njunjung Ayo, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. ayo Oh, Nang. iki mau sapa sing njunjung rene? bergula Oh. Kerupuk bar didek ya dipangan lho karo kluthuk iki jan
Mas aku sih. Mane Golek lambemu kena rayap, wo. Lah kuwi yo masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso ning kene menggene lho ning kono. Nggih mancet sithik kok mok le. Lho, aduh kuwi nggone. Nesu dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke, yuk.